Mas Lampor. Iya piye Mas Mari. Iki bapak loro ya Mas ya. Bapak loro. Bapak loro cewek. Putri. Iki penontonnya wis do mlumpuk iki. Oh wis rada arepe ya mesane wis. Kaya. Heeh. Piye Mas penak ron? Apa nih sing penak? Mikmu kok. Wah. Nek ngene iki penak. Kesasar Gamelane rombongane iki tilang. Monitorku jan kurang Mas. Nek gamelane muni. Kalah karo kuwi. Iki yogane gebuk-gebuk iki jale. Lah iya. Karo nganu, take jaipong nek gamelane muni kabeh sik ngendang ora rungu. Mlebune ngene penda apa? Heeh, mlebu ning drum. Wale, apa mlebu ning monitore drum apa ya? Heeh. Ya ning jaba ki penak tak jane. Penak jero apa jaba? Lah ning kepenak jaba sik kae iki. Ya. Apa iya? Arek ngono lah. Penak endi go? Jaba apa jero? Penak kabeh. Ya ndang kek dipenakke kabeh. Aku penake go. Ya. Apa iki cah denak? Oh, Oh, kesayangan kesayangan. jan. Bolak-balik lho iki lho aku iki ora apa lagu ngaklik denok jebule kesayangan jan. Kayak darek maika aku apa piye ndumah kene iki ra apal. Ayem aku mau iki ketok kaya ora udan adek ora sido nek panas meneh ngejo. Yo. Kesayangan yo. Ayo non, tinot. Not karo cin.
lampor. Ah, Heeh. apa meneh requestan Bapak Putri nih? iki. Saya sore saya kebuak Mas penontonnya itu. Iya, iya. Anggere yo kucine. Mau panas. Ning kene yo panas ora blower kaya pitik potong tenan. Heeh. Berapa Mas lampor? Panjenengan lajeng nyekar menapa? Kene negeri kuasa kan banget jare Mbak Devi apa wae. Iya. Mbak Dev. Deno. Masih bersama Urang Komodo.
Piye, Nduk? Piye, Mas? Wis penak iki. Wis penak. Kati jowo penak banget suaramu. Oh iya. Heeh. Serong anu jero iki, jero rong nes.